tinali kalining jiwa kekandrong parasmu ya ora gampang ngomong lelagon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong masa depan. Suaranya dulu gerabak yuk. Orang gampang ngomong lelakon mikir aku wis nopo ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya
Matur suwun dulur. Suwa. Megat Mas Tresno. Gilga, Mas Gilga.